pas kuwi tak pilihane tak candak kok HP. Hmm. Ya, tapi sing siji kuwi mung tak candak secara langsung. Yeah. Wis jelas wis ketok kena kuwi kok. Ya kan? Musuhe apa, Mas? Roh enek dawuh ya. Nggih. Yeah. Alah, kuwi balik jaman biyen kuwi. Ulekno brambang utawa parukno brambang, bawang merah iki lho ya, yeah. Bawang merah brambang. Campurana minyak kapak utawa lengo gas. Minyak tanah iki lho. Oh, nggih, nggih. Nah, dibobok nenek mbon-bonane jaman cilikanmu kan ngono kuwi to. Dibobok nenek mbon-bonan, puser. Nah, ta weteng iki pusere karo delamaan sikil. Sejarah setengah jam lah kok tuntas to. Langsung sadar wong. Padha karo blonyoh-blonyoh ngono kuwi, Gus. Wis to bali asal asline kuwi no. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Oke. Okay. Assalamualaikum Gus Andi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dalu niki saged live streaming, Gus. Lah niki ngomong nih babakan pandemi utawi virus COVID-19 jenenge apa guys? Corona. Corona. Nggih, corona. Lan niku menurute panjenengan pripun? Kok dawuh jenengan wau offline ternyata ada yang mengendalikan, maksudnya niku pripun? Sinten ingkang mengendalikan, Gus? Monggo. Ya, langsung diprungkes yang mengendalikan ya Gusti Allah. Oh, wes bar, bar, kasih to live kan? Cara tipun je. Ayan gini tu sejati neki. Wei cara kini dunia mistis di sini. Yeah, yeah, yeah. Dunia mistis di sini. Lek dunia mistis, corona, atau pagebluk zaman biyen lek ngarani. Saya kira narane corona. Yeah, ada. Yeah. Cara biyen narane pagebluk. Cara zamane apa wong Arab biyen taun. Oh, enten Gus nggih istilahnya. Ya, dua istilahnya, mung beda istilah. Ya. Kuwi kan panggah ana sing mengendalikan, Mas. Nggih, nggih. Panggah ana. Lah sing mengendalikan sapa? Ya sing ngomong. Lah, contone kaya tikus ngene lah. Wabah tikus ngene lho. Nggih, nggih. Nah, ning ana apa jenenge ning sawah-sawah. Wereng kan, okay, tikus. Kuwi ana Mas sing ngendalikan. Ono, kabeh iku ono, jenenge wabah iku mesti ono sing ngendalikan. Mesti ana sing mengendalikan. Dan itu pun juga utusan. Nah, merga ono iki cara mbiyen lek ngarani kan penjaringan. Dadine iki ngelongi. Ngelongi. Nah, dilongi. Lah, terus akhirnya diperbarui neh, ngono lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Lah, delalah iki kan sing diberitakne mek gur angka kematian tok, kelahirane kok ya ora diunekke. Kok gak diunekne, nggih, nggih. Jadi cara dibandingne antarane kelahiran karo kematian iki akeh ndi? Nyatane iki sing lahir luwih akeh timbang sing mati. Oh nggih Gus, sing meteng ya akeh Gus. Ya iki kan sing diberitakne kan panggah sing mati. Iya, angka kematian. Kehidupan iki apa kehidupan wong-wong iki sehari-harine kaya mencekam. Nggih, panik Gus malian Gus. Apa meneh sampean mung tekan apa? Ana sing dodok emang. Nah, dalah. Sik engko wi rodok keri Gus. Lah berarti lek enek sing mengendalikan sik ngomong nih sing cilik-cilikan sik Gus aja nyang corona dhisik corona iki rada gedhe masalahe koyok tikus lek dawuh panjenengan wau en ternyata ada yang mengendalikan lek teng sawah niku lha niku lek tikus sing mengendalikan sinten Gus ya rajane tikus to raja tikus nggih lho ya mesti niku bangsa napa napa nggih bangsane tikus bangsa tikus-tikusan tikus-tikusan berarti tikus jadi-jadian. Jadi-jadian. Jadi iki ngene lho, Mas. Jenenge urip ya, urip ning alam donya iki. Iki mesti bersinggungan antarane sing nyata karo sing gaib, Mas. Nggih, nggih. Ngene lho ya. Lelepan bersinggungan antarane sing nyata karo sing gaib, iki otomatis kuwi tidak bisa dihilangkan salah satu. Ngono lho. Lah nang gone dirine manusa iki lho iki ya ana gaibe ya ana nyatane ana raga ana jiwane kan ngono to padha wae pokoke selama wong urip ning alam donya utawa jagat gumelar iki jek enek panguripan nah kuwi iki mesti ana Mas kuwi dadi sisi apa jenenge sisi gaibe iki piye sisi nyatane iki piye among Gus ya lek ngarani among-amonge iki ana sing ngomong
kuwi panggah ono lek sisi mistis sisi apa jenenge gaib iki pasti ada Mas. Nggih nggih. Nah, mlane koyo tikus ngono kae ya. Koyo tikus ngono kae. Kuwi iki lek pan apa diobati. Heeh. Lho iki nyerang malah malah kaya. Dendam de. Heeh. Nah, nanging lek wong biyen-biyen sing ngerti ngono kae yo, cara ngadepi koyo tikus ngono kae. Nggih. Ki piye? Kan iki mangusum banget iki. Nggih, nggih. Mangusum banget. Lah terus piye carane? Lah wong biyen iki modele oleh mangan oleh sir mangan, tapi aku yo turu ono. Oh. Aja montekne kabeh, engko anak bojoku mangan apa? Lah ngono kuwi iki lho yo iso ndadekne berkurange anu kuwi mang. Wabah tikus niku. Oh, oh, Mas. Berarti lek corona dikonokne no piye, Gus? Lho, iki dadi kaya corona iki ya. Sik tikus sik. Nggih, tikus, tikus. Saya toh, karena ini wong mumet perkara tikus, ya toh bro, kayak Pak Tani, Pak Tani. Nah, ini asli wong mumet perkara tikus iki, podo ae asli, wabah iki yang ngono. Lah, terus gini ya, memang ya, siji, gue cara bahasane, jadi gue dijak omongi kena podo uripe Mas. Gue, diomongi ngono gue paham kok, diomongi paham. Oleh mangan mangano gak popo, tapi aku tuh raono. Nangi yuk kudu bangga ono serono dungo awe dewi ki minongko dadi ikhtiare. Oh nggih, serono dungo terus serono sajen Gus nggih. Sajen utawa di pagri piye lah ngono kae. Nggih nggih. Nangi kudu ono tembunge kuwi mergo ono sing jenenge wabah kuwi wis dikersakne Mas. Memang kudu enek Gus nggih. Iya memang kudu ono. Iki kan minangkane dadi pepilinge kangge menungso kabeh. Nggih. Tikus sih berarti ya memang kudu enek. Ampreh Pak Tani iki ya eling. Nah, mergo iki ngene lho ya. Iki iki gak pandang bulu lho Mas. Nggih, nggih, nggih. Ora peduli wong cilik, wong gede, wong susah, wong bungah. Kuwi wayahe diserang ya diserang kok Mas. Tikus iku. Tikus kuwi. Oh, nggih. Nggih, nggih. Terus ana sing apik, ana sing elek. Nggih, enten sing sugih, enten sing melarat. Iya. Nggih. Kuwi gak peduli. Nggih, leres Gus, leres. Lah kira-kira Gus, apa mergo ilange ula teko ya, teko pertaniane Gus ya? Salah satunya itu. Gak seimbangi garis apa? Yus ngono lho. Jaring kehidupan. Jaring kehidupane ho. Rantai kehidupan. Rantai kehidupane gak imbang, akhire tikuse akeh terus sing mangan tikus gak nek. Yus ngono kuwi asline. Dadi iki bagaimana manusia itu harus menyeimbangkan alam ini. Mergo napa? Neng gone alam iki mang, manusa iki ora urip dhewe. Ana tunggale, ya ora mung manusa tok liyane akeh. Nggih, nggih. Ngono lho. Nah, kuwi iki harus diseimbangkan. Lelepan sak kuarepe dhewe, oh to ibarate cara gunung dikeruk, diadai terus diuntal dhewe. Duyan gunung. Ibarate iki ngono kuwi. Nggih, nggih. Ya, kaya ngono kuwi sing dadekne perkara-perkara ngono kuwi. Merga napa? Iki kan jagate wis rusak. Jagate wis rusak. Krono jagate rusak iki sak temene pelakune ya umate dhewe. Akhire. Benah ya to. Gusti Allah nyiptakne jagat coran alam semesta iki. Nggih. Kan kangge manungsa, Mas. Leres, leres. Nanging lek sing disiapi iki mang, sing manungsa iki mang, kok sak kuarepe dhewe oleh manfaatne. Lha kuwi dadine ya ngene iki dadine. Kan gak imbang lho Mas. Nggih, nggih. Ngono kuwi. Nggih, padha kalih tikus wau nggih, mergo mboten imbange rantai makanan, akhire malih napa si tikuse merajalela sedangkan sing mangan mboten enten. Ngono kuwi. Kuwi cara sampean ngomongi tikuse nopo ya? Kos-kos. Pripun Gus lek saranane amprih mbot Pak Tani niki mboten resah diserang tikus niku wau Gus. Ya salah sijine ya panggah di saranane. Oh, di saranane wis siji kudu omong kuwi mang ya. Ya salam dhisik. Nggih, nggih. Salam, uluk salame teng kene tikus. Piye ngono kuwi berarti? Kos-kos. Ya wis uluk salam ya. Assalamualaikum salam ngono ae wis ngerti kok. Nggih. Ya toh. Lah terus engko diomongi, mbok nggae basamu iki piye? Ya toh. Basa Sunda ya oleh, basa Jawa ya oleh. Pahammu apa? Nggih. Kan ngono lho. Merga ana sing jenenge wabah kan wis menyebar ngono. Ora mung nek gone kene tok nek kon tok gak wis menyebar kok iki kok. Tidak pandang bulu ya. Tidak yeah, pandang yeah. Bulu. Nah terus gek tikus mung berbulu. Nggih. Yeah. berbulu. Nggih. Yeah. Sama. Nah, iki gak pandang bulu. Dadine iki siji ya, kudu carane tembunge
oleh panganan, oleh mau pangan ning aku bagi ono, tura ono. Supaya anak bojoku yo iso mangan. Ngono siji ya. Terus nomor loro ne donga. Donga sesuai keyakinane sampean apa? Iya toh? Ya sak isomu iki piye? Ora kudu gawe basa Arab, ora kudu gawe basa Jawa. Basa sing sing disani. Budayane dhewe-dhewe berarti iki kan ngono kuwi gitu. Nah, ngono kuwi serono iki panggah penting. Nah, donga iki minangka ni ikhtiare awake dhewe. Nggih, nggih. Nah, ngono kuwi. Dadi engko imbang antarané ikhtiar lan pasrah iki mengimbang, Mas. Leres-leres. Berarti yo di carane masrahne yo aku bagiono kaya mengko ya, Gus ya. Klek saronone, Gus. Cok bakal apa piye ngono. Dewe menyesuaikan, menyesuaikan keyakinane masing-masing. Keyakinan masing-masing dan menyesuaikan sesuai cara budayane utawa apa nek desa ngono ki apa? Tradisi desa, tradisi. Tradisinya masing-masing. Nggih, nggih. Nah, mergo bab ngono kuwi kan wis ginaris ya. Wis ginaris, ditolak gak kena, Mas. Oh. Lah terus piye manusa oleh nampa? Sampun takdiri Gus ya istilahnya. Oleh nampa iki piye kak sing kahanane koyo ngene iki lho. Iki mung piye manusa oleh nampa? Ngono lho. Nggih, nggih. Nah, lek didoli bubrah ya bubrah. Ngono. Lah mulane kuwi ya nun sewu usum gontok-gontokan to saiki. Nggih. Ora perlu lah aku ngarani iki gak perlu. Nyatane waya dijukuk ya dijukuk ya wong Israil iki ora mosok arep salah alamat. Nggih, nggih. Iya toh? Leres, leres. Wis wayahe kok. Pun wancine. Ngono. Terus balik teng corona Gus. Yeah. Sak derenge corona utawi sak derenge wabah nih kan jenengan sampun gadah pepiling Gus nggih. Niko sampun dibahas setahun yang lalu napa 2 tahun? Lalu. 2 tahun yang lalu Gus. Setahun lebih. Apa 2 tahun? 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Niku kan flashback monggo dipun ceritakan Bos pripun napa interaksine si corona niki kok pripun nggih kok saged teng donya niki terus jenengan kok diweki roh jenengan sapa maksudnya ya aku ya iki aku ya iki ya nuwun sewu ya pas jaman kae nggih balik jaman jaman biyen ceritane nggih nggih lah kan aku kan diwene tugas kon ngubengi jagat nggih kon ngubengi jagat lah pas nalikane ngubengi jagat iki kan biasane malah aku mandek ngono kae aku kan mesti azan karo koma to Mas nggih bar azan mari terus aku komat. Nah, mari komat kuwi mang. Kuwi iki kaya ana pasukan. Lah, kuwi iki sing diwaca ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dadi niki maca kalimah thayyibah kuwi mang ya. Maca kalimah kuwi mang. Nggih, si pasukane niku wong nggih. Kabeh. La ilaha illallah. Dadi ku kabeh iki mung lho. Iki swara apa? Aku asale gak ero. Swara kok ndi banter gek bareng. Kon dhuwur. Lah kuwi iki apa medune iki bareng sorote bulan. Bareng sorote. Bareng sorote bulan. Lah iki apa? Lah ternyata kuwi mung ya. Wujud pasukan kuwi ora kok wujud corona no gak lho, Mas. Kuwi wujude iki ya kaya wong ngene iki, tapi jubahan kabeh, Mas. Jubahan kabeh, Gus. Jubahan kabeh. Maca Arab kabeh, Gus, berarti. Dadi maca jubahan putih kabeh ngene, Bun. Lah ilah. Bareng iku. Lha nek manut sorote bulan bareng sorote bulan kuwi lho kaya apa? Jagat kan mesti kabeh kena. Kena bulan Gus iki. Heeh, pokoke sing diliwati sing bulan di, sing diweki cahaya bulan kuwi kena kabeh Gus. Kena Mas. Wong liwate kok kono. Dadi iki pas aku ki kaget, kagetku iki lha nyapa kok enek kaya ngene iki kan ngono. Nggih. Lah ternyata corona kuwi teko. Niku berarti sak derenge corona nggih. Kuwi iki wis anu apa? Wis mulai rodok banter. Tapi nek luar. Oh, nggih nggih nggih. Luar opo iki? Lah terus kan oleh perintah kon ngubengi jagat, ya ta? Lah iki wis mulai anu, mulai mlebu ning Indonesia tapi rung banter suarane. Lah kuwi iki opo aku oleh perintah kon ngubengi jagat memang ta? Nggih. Lah ternyata kok ya oleh kuwi mang oleh isaroh kuwi mang opo iki? Ngono. Lah niku si viruse apa sing pengendaline ka mung Gus kira-kira Gus. Lek aran pasukan kan berarti viruse to Mas. Aran pasukan itu berarti jelas viruse. Nah, yang mengendalikan apa cara dipikir-pikir ya Gusti Allah kabeh. Nggih, Gusti Allah. Gusti Allah dhewe.
meskipun kuwi meng yo nun sewu, meskipun kuwi meng ana sing ngarani pandemi lah. Nggih. Ana sing ngarani kuwi meng digawe-gawe wong lah, digawe lho. Meskipun koyo ngono lek gak diridani Gusti Allah ora bakal dadi. Leres. Dadi kejadian iki kuwi mesti ana jalarane. Nggih. Jalarane digawe wong, ya ta? Wong sing berkepentingan utawa jalarane kuwi mang memang rusak e umat. Kan ngono ta, Mas? Dadi kirno-reno. Gek iki mang ya nuwun sewu. Krana iki mung rusak e umat, ya ta? Krana iki mung kabeh cara ya ora kabeh. Iki wis jelas-jelas umat wis padha rusak, ngono ta? Nggih. Nyatane ilah-ilane wong jaman biyen kae wis metu tenanan ing taun kembar, ya kan? Oh, nggih, nggih. Lah, iki wis padha rusak memang iki. Nah, wis padha rusak umate, mulane Gusti Allah negor. Lah, delalah. Lantarane saka wong sing duwe kepentingan kuwi mang salah sijine. Ngono lho. Dadi iki cara disalahne, nyalahne piye? Wong nyatane wis terjadi kok. Lah kerek wonge oleh nampa iki piye kan ngono to, Mas? Nggih, Gus. Dadi iki ora usah dipikir juru-juru corona iki. Lek duduk jatahe ora bakal mati awakmu iki, berarti ngono lho. Mesti ora gawe masker. Oh, meskipun bunggae mbora lho. Nggih, nggih. Wong saiki mu beritane kan oke bar disuntik bar malah. Iya toh? Bar disuntik gering, bar disuntik bar enek sing gak nyapo-nyapo roro mati. Mbah kuwi wong apik, mbah wong elek lho, Mas. Nggih. Tidak pandang bulu lho. Terus, pokok mlebu rumah sakit mesti corona, Gus. Oh, alam ya toh. Engko bledru iki lho, ngomong ning babagan ya toh. Siap. Terus, Gus. Nalikane jenengan ningali niku wau. Kok sing napa didhawuhi kan ngubengi jagat, maksudnya ngubengi jagat niku pripun, Gus? Sing dhawuhi terus sinten, Gus? Perintah kondi ngoten. Kuwi rahasia perusahaan. Lah dalah. Nyatane oleh perintah kuwi mang tak lakoni, ngono ta? Tak lakoni. Lah terus kuwi teko iki dhawuh kuwi mang. Maksudnya apa jenenge? Isaroh kuwi mang lho teko. Isaroh niku. Oh. Kuwi genah nyoto ya, bledos tenan to iki. Nggih, nggih, nggih. Lah dadi iki ngene lho, Mas ya. Babakan ngono kuwi. Oleh disampekne, nanging aja sampai awe dhewe iki ndisiki kersane, ngono lho. Oh, nggih, nggih, nggih. Mergo wis kedadean lagi disampekne, ngoten Gus iki. Lah kok mbiyen kae kan nggih sanepan. Ati-ati yo. Ternyata tenan lho, Mas. Nggih. Ngono kuwi. Dadi iki aja sampai ngumbar sing urung terjadi, Mas. Nah, mereka nopo nuwun sewu jamane wong apa jamane wong biyen-biyen kelek dawuh ngono to dawuh wong biyen lek gampangan disiki kodrate pangeran disiki kersane pangeran umure gak dawa iki Mas. Ya nggih iya to tau kroku kan nggih praya mending ora usah diomong nih nggih Gus siap gak nopo wis terjadi lho akeh lho ya nggih krana sering buka lho apa yang terjadi. Ya memang mati iki kabeh wong enek sing ngersakne Gusti Allah dhewe. Leres. Tapi kan menyesuaikan ya toh, menyesuaikan apa yang dilakukan dulu. Ngono lho, Mas. Lah ibarat iki ngene lah. Apa? Malaikat. Ya toh, malaikat iki cedhek karo kematian. Jarine kan ngono toh? Malaikat iki cedhek enek karo kematian. Lah nyapa? Lah enek molok ditekat. Molok ditekat. Ruwet toh, genah-genah molo di tekad. Jenenge bunuh diri. Leres. Lek corona napa, Gus? Naroko. Naroko. Buneke batuk kan dadi bingung lah. Bingunge pikiran iki bingung ati lan pikirane iki mang. Kuwi kan nerakane dhewe to. Oh, nggih. Neraka penak gak? Gak penak. Lah, cara wong bingung penak gak? Wong wedi bingung gak? Gak penak. Wedi iki penak gak? Lho, ngono lho. Lho. Gak penakmu kuwi ya krana ketakutanmu sendiri. Naroko berarti kegelisahan nek jero atine dhewe Gus ya. Keweden terus akhirnya malah menimbulkan neraka nek jero dhewe malah kena corona tenan. Lah iya nyatane begitu imun kita apa iman kita turun otomatis imun juga turun kok Mas. Jajal di labne lek gak percaya. Saiki contohnya ya. Wong wedi disuntik berarti kaya kancaku. Kaya kancaku. Kuwi kan tandane imane kurang to, Mas? Nggih, nggih. Ngono lho. Nggih, gak percaya karo sing disuntikne maksudnya. Lah kuwi yo ndadekne perkara kok.
Leres, leres, leres. Saiki mulang ini, contoh kan akeh arepe swab, jaman biyen kan swab. Nggih. Yeah. Ada jaman biyen iki swab. Krono wedi akhirnya adem panas. Yo langsung positif to. Krono wedi. Nggih. Saiki wong kewedene adem panas sok. Leres, leres. Ngono. Nggih, nggih, nggih. Mergo napa Gus imane medun, imune melu medun. Heeh. Kepe wong sing kuat imane, imune yo kuat. Berarti lek gak yakin ojo. Tiwas tiwas imune medun akhirnya malah iman, iman. Nggih, Gus. Terus niki sampun angsal dawuh napa dereng, Gus? Terkait corona niki napa ni obate napa, Gus? Nah, niki angsal dawuh napa dereng oleh ora. Bahasane jaman biyen iki metu neh. Iya ta. Wiwi aku memang yo oleh dawuh kuwi ya. Nggih. Lah kuwi iki pas wayah nyandak wong loro ngono kuwi. Lah ndelok kan wong yo bar disuntik, terus akhirnya kuwi meng apa jenenge? Kan imane menurun nggih. Loro wonge. Akhire iki digowo nyang rumah sakit. Nggih. Bae wis ngono kae akhire iki pengen mulih. Nggih. Mulih. Akhire aku sing nyandak Mas teko omah. Alah, kan ngene pikirku kan. Nggih. Nyapa kuwi jenenge corona iki enek sing ngomong. Wis sing ngomong diplek iki lah ya beres. Bolo awake dhewe. Nggih. Awake dhewe iki bolo ngono beres. Nyapa. Wis aku jatahe gong-gong ah. Iya ta. Enak-enak. Wis kadung plek. Aku jatahe gong. Wis ya siji to. Dadi iki ngono kuwi. Dadi tak canda. Nah ta. Nah. Kuwi iki ya wis asale wis ngelayung Mas, pikirane ngelayung, wis ngono kae lah. Wedi wis wis kena iki mesti matine. Ya kuwi iki cara bareng barengan iki enak yo an. Pas kuwi tapi liyane tak candak kok HP. Ya, tapi sing siji kuwi mung tak candak secara langsung. Nggih. Wis jelas wis ketok kena kuwi kok. Ya kan? Musuhe apa Mas? Ro enak dawuh ya. Nggih. Alah, kuwi balik jaman biyen kuwi. Ulak no brambang utawa parut no brambang, bawang merah gitu ya, yeah. Bawang merah brambang, campur no minyak kapak utawa lengok gas, minyak tanah gitu. Oh geng geng. Nah, dibobok nenek bon-bonan, cuman cilianmu kan ngono pito. Nah, dibobok nenek bon-bonan, puser, atau weteng itu pusere, karut lamaan sikil. Jarak setengah jam lah kok tuntas toh. Langsung sadar wong. Podho karo blonyoh-blonyoh ngono kae Gus. Oh, wis to bali asal asline kuwi no. Tapi kan sanepan to Mas, tapi udah ditombo to. Nggih, nggih, nggih. Ya waras, akhirnya awake dhewe ya oleh pepeling. Awake dhewe kondang balik nek nggone asale, asale dhewe sapa? Leluhur, Gus. Leluhur, balik. Terus leluhur kok nggone sapa? Gusti, Gusti Allah. Oh, iya. Tanpa anane leluhur awake dhewe ora ono, Mas. Leres, leres. Tanpa anane Gusti Allah malah rene apa-apa. Ngono ya to. Nggih, nggih. Kon balik nek nggone asale kabeh. Berarti kon meningkatkan sistem keimanan tubuh. Ngono nggih judulnya ya brambang bawang merah dicampur karo minyak kapak utawa lengok gas. Oh berarti lek jaman biyen arine lengok gas Gus ya. Mergo saiki lengok gas wis angel. Minyak kayu putih iso gak Gus? Ya dawe kuwi kok minyak kapak Gus. Kapak ngono. Wis bari iki minyak kapak laris. Oleh endorsan minyak kapak, Gus. Ya ngono kuwi. Nggih, nggih. Kuwi kaya kontan, Mas. Jan kaya kontan. Berarti langsung iso ngambu, Gus. Lah diomongi kok. Wis biasa langsungan. Ngono. Jajalane gak percaya. Terus enek japane ra, Gus. Apa mek gur diblonyone tok? Alah jenenge jopo iki kabeh iso, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko lara lunga lak yo. Oh, nggih. Iya toh. Tombo teko lara lunga plek. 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 Kene arek mergane iki ana filosofine kabeh. Lho, enek filosofine, Gus. Monggo. Pripun niku filosofine? Nek panguripan niku neng gone utek, Mas. Baital makmur. Dununge urip iki ana ing utek. Nggih. Amlane uteke iki diboboki ben gak korat karet. Oh, ben gak cemas kenemenen. Ben gak keweden kenemenen. Urip iki ana sing ngersakne. Nggih, nggih. Ngono lho ya. Nggih. Iki dununge urip ana ing utek. Baitul Makmur niku wae. Lah terus nek gone puser. Oh, nalikane jabang bayi rumiyin Gus nggih. Nek jero weteng liwate kene. Nah. Terus Se urung aku. Urung nemen nggih, mengurung nemen. Eh, Petal Makmur toh? Nggih. Iki Petal Mukodas. Nah,
terus siki sikil ya lo hujane yo sing tepak iki weteng iki sak dodo mas hujane sing tepak iki kuwi sak dodo sampai tekan dodo jadi Baitul Makmur Baitul Muqaddas Baitul Haram iki kena kabeh nah iki kena ngono lha wi tapi pusere iki kudu diwe pas bolongane kudu ditutul tutulan wi nah terus kalau dramaan sikil iki lakune lakune penerno syariate istilahnya gitu. Cara pikirmu iki mu yo dandanono nggih minangka dadi panguripanmu to atimu yo totonen kan ngono to nggih nggih nah, sampai iki mang sambungi iya to lah terus karo lakune sambung ki sambung karo Gusti Allahmu kuwi mengko oh nggih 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 berarti jaman biyen iki obat yo kena dingge pepeling Gus ya orang maksudnya orang megur teko ngobati ning yo nuturi Gus ya. Lah wong biyen kae iki obat ora enek rong enek dokter lho Mas. Lah kuwi kan melalui isaroh kabeh lek wong biyen iku. Sing diboboki ngono Gus ya. Lah iya, kuwi ana maknane kabeh. Ngono. Nggih nggih nggih. Dadi ra sembarangan. Mergo mbun-mbunan kene oh, aku malah kelingan Mbah Mungin Gus. Mbah Mungin nanti dawuh lek mbun-mbunan kene iki nggone sok roe dhewe metu Gus. Berarti bolongan bolongan iki lek asline ora mek gur songo ning 11 Gus tambane iki karo iki Gus. Iya. Iki dalane urip, iki dalane mati Gus ya. Iya, benul. Nggih nggih. Berarti sing dipep nek sing di apa jenenge sing diteplek nih heeh. Sing diboboki kemu dalane mati ben gak mati dhisik. Karo dalane urip ben ra kemlinti ngono Gus. Ngono kuwi. Karo lakune aja. Karo lakune aja karepe dhewe. Ngono. Penak-penakan ngoleh-ngoleh ora usah petentengan-petentengan lho nyapa. Nggih, nggih, nggih. Lho saiki gontok-gontokan ora perlu gontok-gontokan. Lah wong iki wis terjadi koyo ngene kok. Leres-leres kudu. Demo yo panggah ngene kok. Nggih, nggih. Iya toh. Kudu iso ngayemne kabeh, Gus. Heeh, wayahe mandeg-mandeg dhewe kuwi. Wale-wale dhewe, Gus. Wale-wale dhewe. Sing penting saiki bagaimana kita mempersiapkan diri untuk menghadapi keadaan ini, Mas. Ngono lho, ya kan? Nggih, nggih. Nah, cara wong nyambut gawe kan iki akeh sing kaya ngene kan. Nggih. Ana sing di PHK lah, ana sing anu. Lah, dalane rezeki ora mek kono tok. Akeh dalane rezeki iku. Digedhekne atine, Gus. Oh, digedhekne atine. Gawe cara A ora kena gawe cara B, gawe cara dhewe, gawe cara B gak kena gawe cara C. Ngono lho. Nggih. Cara rezeki saka arah lor ora enek, saka arah kidul jajal. Ora kidul gung petuk, saka arah kula jajal. Ngono lho. Terus ngono lho. Urip iki ngono, aja nglokra-nglokro ae. Ngono lho, ya to. Mengki Gusti Allah iki Maha Agung kok. Nggih. Ngono. Dadi lek panawae dhewe iki kena masalah ngene ae terus aduh. Kaya mati-mati yo. Kaya mati-mati yo. Yo mati tenan akhire. Ora usah ngersula. Ora usah ngersula nyapa. Jek selama awake dhewe jek duwe iman, imune dhewe mesti kuat, Gus ya. Pasti kuat. Pasti kuat. Dene iman yo imun. Nggih, nggih, nggih. Wis jelas kok dadine iki wis ora usah dadak didoli susah-susah. Semakin awake dhewe khawatir, semakin awake dhewe iki susah, semakin awake dhewe ketakutan. Ya iku sing dadekne awake dhewe iki lemah sembarange. Ngono lho Mas. Nggih, nggih. Wong saiki wong wedi iki pikirane iki wis rusak lho Mas. Iki gak jernih kok berpikire iki. Nggih, leres, leres. Ngono kuwi dadine iki bagaimana? Wis gelisah. Heeh. Wong saiki mu ya, contone wis contone. Corot enek demit liwat. Nggih. Ya, enek demit liwat. Podo-podo sing diwaca ayat kursi ini. Mm-hmm. Nah, nah. Krono kuwi mung sing maca kuwi mung karo kemeden. Kemeden maca ayat kursi sampai serontolen jarine rasane nek kene ya. Sampai seroro kok diguyu tiwasan kuwi lho omong apa ngono karo demite. Nggih nggih. Ora mempan ngono karo demite. Mergo yo kegelisahan kamu akhirnya menurunkan segi keimanan Gus nggih. Ngono kuwi. Wis to, saiki wong gupuh ngono ae wis. Engko pikirane lek rotok anu buntu. Wong gupuh. Saiki ngopi sik. Wah, sing tekan dadi awake dhewe. Heeh. Ora ngopi-ngopi. Aku wis bismillah tapi irih, Gus. Terus, Gus.
pas jenengan wau mbobo ini kok wau Gus. Lek aturin jenengan kan wau wonten aluse wonten kasare. Lah niku interaksi riyen kalih si pemomongi corona napa mboten Gus? Sing penting iki kepasrahan diri. Jadi kaya aku lelah kan dikersakne kon anu nambani habis sepuluh tulung kan? Nggih. Lah intine kepasrahan diri marang pangeran, Mas. Jenengan pasrah tiange nggih pasrah. Ngono kuwi. Dadi dipasrahne Gusti Allah kabeh lantaran saka iki. Lah terus dungane terserah. Isone robana atina sapu jagate bar penyakite ya ta? Nggih. Robana atina kuwi hebat banget lho, Mas. Dungo sapu jagat kuwi hebat. Dinggo opo-opo kena Gus. Lah sapu jagate disapu ora resik. Reget iso resik, penyakit iso ilang. Ngono lho. Kuwi hebat iku. Dungo sapu jagat iku, Mas. Tenan, mergakno aku mbiyen oleh dawuh wiya. Pripun? Lho, es dawuhne. Dawuhe pripun, Gus? Tentang sapu jagat niku, Gus. Kuwi ya pas aku ya pas wayah nglakoni lah pas kae ya. Nggih. Le. Dungo sapu jagat kuwi kena dinggi sembarang-barang. Nggih nglebur penyakit ya kena. Nggih resik-resik omah ya kena. Nah, ngene waconan ping 7. Tanpa nafas. Ya sing apik ngono. Tanpa nafas megeng. Lek ngarani megeng nafas. Megeng niku ngempet ge sing. Iya. Megeng. Ya sing apik iki ngono. Dadi robana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzab. Lah wicara anu kecilik kan wis diwarai to Mas. Nggih, nggih. Paling penak wis kuwi ae. Wis di luar kepala. Oh, dadine iki ya paling penak ya donga slamet karo donga sapu jagat bar. Penak to. Nggih, nggih. Wis cara anu ki kabeh dipasrahne Gusti Allah ya to. Kabeh dipasrahne Gusti Allah. Awake dhewe donga slamet dipasrahne ya ana to. Terus disapu jagat. Wes. Lah yo ngono ki. Insyaallah. Nggih, nggih, insyaallah. Karek sopo? Sopo sing macakne? Lek wonge gak duwe gak ngimani, gak percaya ya padha ae karo kae meng. Sing penting maca ayat kursi jek menang kursine. Bandemne. Sing penting iki bagaimana kita ini nomor 1 menenangkan. Oh, nggih. Ya, kan? Butuh ketenangan untuk meminta sesuatu, untuk membikin sesuatu itu kan butuh ketenangan. Ciptane Gus nggih. Ciptaning. Nah, ciptaning ana ing angen-angen, berarti butuh ketenangan. Nah, iya pasrah. Beres, Mas. Berarti jenengan nggih nenangne si pasien kuwi mang Gus. Lah iya toh. Lah lek gak tenang no kira-kira mari gak, Gus? Sing penting didongakne tenang. Oh, nggih. Ya wedi kan isone mendungo njaluk to, Mas. Nggih. Sing iso nggae tenang ya sapa? Nggih, Gus. Sik intine berarti sing lara kena konoan kae meng. Kon tenang dhisik, lagi diblonyoi didongani ngoten Gus nggih. Lah, gek kuwi sing anu kae posisi nglayung kok, Mas. Gak kena dijak omong kok. Dadah lah. Kuwi mesti Gus, masalahe ngen apa jenenge keweden ngono lho, Gus. Nah, terus ki ngadepi ngono kuwi kan akhirnya kan sing menenangkan kan harus yang mendoakan Mas. Nggih, nggih. Yang berdoa iki harus tenang, kuncine kan ngono. Nggih. Lha sing dongakne kok ora tenang karo menangne liyane iki lho. Iya toh? Ngono. Dadi niki ya, lha depan kabeh iki iso tenang, cara wong sing ditandangi iki gak iso nenangne pikirne ya. Nggih. Tapi awake dhewe minangkane sing dongakne kuwi ya kudu ditenangne tenanan, terus dipasrahne. Engko lendang oleh pituduh. Eh iki kok ngene lho, iki kok langkae ngene-ngene lho. Ngono kuwi. Wek ana iki. Nyatane ya setengah jam langsung. Lho langsung jengkel. Kok gabre-gabre kepanasan. Kepanasan minyak kapak karo coronane kuwi wedi karo kuwi. Dayu cara bahasane iki ngono. Boso gaplek ini lho ya. Boso gaplek ini. Heeh. Gua nesu lho Gus, coronane mau omongne wedi. Nyatanya yo gabre-gabre gila ngono ae wis ya. Gila. Gila ora sendongani. Gabre-gabre. Terus Gus, ikan nenek apa ki? Corona kan dihentikan ya Gus ya. Wis mandek kok kene Gus ya. Mergo wis enek solusine kok ngene Gus Andi, monggo ingkang percados dipun aplikasikan, ingkang boten nggih, boten napa-napa Gus nggih. Sedaya namung belajar. Napa namine belajar pasrah, belajar napa Gus? Golek sarana ya apa Gus judule? Jalaran. Heeh, belajar alah. Belajar ngobah. Apa Gus?
istilah tawakal. Belajar pasrah, belajar tawakal yang gini Gusti Allah. Sing penting, sing paling penting emang lek dari pelajaran niku tenang Gus nggih. Tenang no pikirmu. Tenang no pikirmu. Meskipun keadaan koyo apa ae, tenang no. Heeh. Lho, mergakno apa? Kunci sebuah kesuksesan ya. Itu adalah ketenangan Gus. Ketenangan. Lek tenang. Contohnya ngene wis. Awake dhewe ngibadah. Yeah. Ya to, ngibadah sing jarine akeh to sing menggebu-gebu pengen ndang petuk Gusti Allah. Nggih, nggih, nggih. Nggih, berarti ki ngono kuwi. Pengen ndang diwahne wong. Lha wingku lek pan cara kasare tembung kuwi, cara kasare tembung ya. Ya mujur ngalor. Oh, nggih ndang petuk Gus ya. Tapi sebenarnya itu kiasan, Mas. Mujur ngalor iki mati sak jroning urip. Nggih, nggih. Patenono kabeh sifat manusiawimu. Nafsu-nafsu duniamu. Heeh. Ngono. Sing tenang kaya wong mati maksudnya. Wong mati mbok apa-apane ra ubah kok ya tenang po. Tenang po. Tenangno. Nggih, nggih. Lha lan wis tenang, aja menggembu-gembu, ora usah nguber perkara-perkara iku ben iso ngene ben iso ngono ndang petuk Gusti Allah. Ora malah ora petuk-petuk wingku malahan, Mas. Ngono lho. Engko dipasrahne kabeh, mergak nopo? Sewuruh Gusti Allah ya Gusti Allah dhewe. Nggih, nggih. Iya ta? Manusa mung diweruhke kok. Leres. Lha awake dhewe ibarate teriak tirakat sampai jebol bathuke, ya ta? Wetenge ngelempet. Antek kuru. Antek kuru. Lha lek tanpa ada ketenangan itu dan masih dibumbui dengan keinginan-keinginan yang nafsu. Terlalu atau nafsu-nafsu itu. Lha kuwi yo ndadekne peteng malahan, Mas. Gak petuk sing dipetukne malah liyane. Kayak tertutup oleh diri keinginannya sendiri. Tertutupi oleh keinginannya sendiri. Nggih. Ngono kuwi. Nah, dadi lek pengen pengen ya caranu pengen awake dhewe iki iso tata uripe, kuncine nomor 1 tenang. Dalam menghadapi segala sesuatu, hal apapun. Nggih, nggih. Tenang nomor 1. Nggih. Wong tenang pikirannya jernih mergo. Terus, golek wis jernih iso nyipta apa ae sing di sing dikarepne Gus ya. Ngono. Nggih, nggih, nggih. Mbah wingi cara bahasa. Dadi kasunyatan. Engko iso. Insyaallah iso kok nyipta. Wong janjine pangeran piye deling-eling neh. Nggih. Gak gerudak-gerudak wong mlaku. Terus Gus, iki enek isu Gus, corona wis sik. Minggir sik corona. Anu enek isu iki tentang ku lho Gus, lek jaman biyen kan enek apa jenenge keranda apa bosone? Maisan ya. Apa om? Keranda ngono. Oh, keranda. Keranda terbang, pendoso. Pendoso liwat sing lek daerah Jawa Tengah lek ngarani lampor Gus. Lah, kuwi biyen kan jaman tahun 80-an lek gak kleru. Aku rong lahir. Kuwi iki jere enek Gus. Dan saiki mulai jari ini enek maneh Gus. Niku pripun merute panjenengan Gus? Tenang no pikire wong-wong Gus. Nah ya, ngene lho ya. Sesuatu itu terjadi karena hasil dari bayangan kita sendiri, Mas. Nah, adalah. Sebenarnya seperti itu. Nggih, nggih, nggih. Semakin kita takut akan sesuatu, akan semakin muncul bayangan itu. Padha karo cipta ne mang Gus ya. Yo ciptane ngono ing angen-angen kok. Lah, kuwi carane nggone ayate, ya to. Allah itu akan menyesuaikan sesuai prasangkanya manusia, Mas. Nggih, nggih, nggih. Nek prasangkane ngono kuwi, dadine ya ngono kuwi. Nggih. Ya to. Lah, dadi iki apa jenenge krana iki menggambarkan sebenarnya ya, menggambarkan keadaan umat yang ketakutan. Padha karo wedi karo corona ge mang Gus ya. Coronane. Nggih, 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 nggih. Padha ae, ciptane ngono ing kene, Mas. Iki lho angen-angen iki. Angen-angene manungsa. Dadi meski oke enek lek ning lek diangen-angene wong akeh, kira-kira malah enek tenan, Gus. Iya toh, Mas. Mulane kan ya nuwun sewu ya. Kan aku kan sing paling banter aja gampang ramal. Aja gampang memprediksi. Karena apa? Semakin dibahas, semakin difikirkan, akan semakin cepat terjadi. Ngono lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Karena ya kuwi kekuatane angen-angen kaya ngono. Kekuatan pikiran, the power of mind. Wis bahasa ni. The power of jibek. Utang. The power of pepet. Dadi babi ngepet. Terus, Gus. Berarti kira-kira enek gak, Gus? Lek jaman biyen kan omongnya enek, Gus. Ono ya karena
krono cipto ya ono iki cipto ya nyoto kok kan wis akeh yang terteror berarti ngono ya krono dicipto manusa dhewe mas contohnya nah ngene wis pripun sakmene nek wong wedi karo demit ngono to wedine karo jenis pocongan ngono to kaya-kaya bayangane kan panggah ono pocongan pas nalikane ning petengan ya ngetok tenan akhire opo sing diwedeni walaupun yo asline megon glangsing putih nek dikira pocong guys ya ngono kuwi dadi ciptane ngono ing angen-angen. Jadi tidak angen-angen ora usah reno-reno, ora usah aneh-aneh. Aku dadi nabi lah, wis ora usah mikir. Aku dadi wali lah, wis ora usah mikir ngono kuwi. Nggih, nggih. Ngono to? Dadi wong sukses diangen-angene terus kira-kira iso dadi sukses tenan, Gus ya. Iya. Nah, dadi iki ngene nuwun sewu ya. Lelek pan awake dhewe iki mang pengen uripe iki ayem tentrem. Nggih. Nomor 1 tenang. Ngono to? Terus iman dikuati lah terus apa perintahe pangerane dhewe-dhewe iki ya di laksanane dilakoni. Nggih. Kuwi lek uripe penak, Mas. Ya jenenge perintahe pangeran iki kan reno-reno to, Mas. Siji ya rukun barang. Nggih. Iya to? Ya ngibadahe piye? Kan ngono, ngibadah sesuai agamanya masing-masing. Ngono to? Nggih, Gus. Rin, lek saya ngomong ini memang rada seru Gus pandu soliwat ya malah Gus utawi lampor ini kok jenengan nate mboten maksudnya ini berpengalaman mbuh ketemu apa pripun ya tahu sing tahu tak ceritane kae to Mas aku lali sing ning desa desa nggone nggone adikku IP didodoki wong sak desa kae lho. Tapi kan iku mboten beto nganu Gus mboten beto napa didodoki wis jenenge kuwi ngono lho. Kuwi jane no kan sebuah teror to jane. Nggih, nggih, nggih. Teror iki maksude iki ngene. Itu sebenarnya bukan berarti kuwi mang bagaimana ibaratnya nuwun sewu lho, bagaimana Tuhan menakut-nakuti umat jane uga. Ora mungkin to Gusti Allah arepe menakut-nakuti umat. Iya to? Nggih. Kuwi krana umate dhewe sing ketakutan. Akhirnya dadi kenyataan ngono Gusti. Oh, kuwi lho Mas asline. Dadine ana kuwi mang. Ya mulane cara ditenang nek ora ora didodok. Wis to. Nggih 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 nggih. Mosok ora yakin karo Gusti Allah. Ngono lho. Awak dhewe panggah senden karo Gusti Allah. Wis to, aman aman. Aman aman. Lah akeh kan ngakune wis aku pasrah kabeh, tapi gak. Tapi bohong. Ini lambene tok. Nggih nggih nggih. Karena apa masih ada khawatir, masih ada ketakutan. Kan kuwi. Leres leres leres. Yang jajal cara mikir, cara mikir, cara urip iki cara ibaratnya alah buh buh kono Gusti, sing penting aku wayah nyambut gawe, wayang ibadah yo ngibadah, wayah karo srawung karo kancane srawung. Pokoke mlaku sak mati yo. Kuwi kok lek penak uripe Mas ora ngrangsang kok. Wis wayah mati yo, sik wayah mati yo ben. Matae kontra entek. Batune wayahe ngeces. Ngono lek penak uripe. Nggih nggih. Uripe ayam wis lali ayo ngono ngepen enak anae pawe enak nglakoni urip di sak madya ae sak madya lah terus Gus iki mengenai pertanyaan Gus pertanyaan lah dalah iki lho Gus iki rada ini Gus, menyikapi aturan PPKM antara lain para pedagang diminta tutup sedangkan ekonomi harus terus berjalan. Niku menurut panjenengan pripun Gus? PPKM? PPKM ini kan menyarankan pedagang tutup Gus, kudu tutup istilahnya. Yeah. Terus sedangkan ekonomi kudu terus berjalan. Niku pripun menurut panjenengan? Lagi kan aku rumah saku kok koyo dagelan to Mas. Deglan Ribbon. Lah, berarti iki ngene lho. Awakmu iki golek kowe ngarito. Heeh. Golekne pakan wedhusmu ki lho, berarti ngono. Tapi ya cara apa jenenge arite ora digawani. Heeh. Ada arite gak digawani. Gek kuwi mang apa jenenge rumpute menggone nek waduh kono. Gek kendaraan yo gak enek, terus piye? Sane pane ngono Gus ya. Kan kaya dagelan kuwi jenenge. Lha cara dipikir-pikir ki ngono lho Mas. Lha iki ki awake dhewe kan ya wong awam padha-padha. Nggih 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 nggih. Iya to.
mikir coro, dipikir awake corongan ya pikirannya wong awam iki rakyat menjerit pasti yeah. Rakyat menjerit pasti mereka nopo keadaan koyok ngene gak terus dibatasi koyok ngene iki lah terus anak bojo nih mangan nopo dah niku ya kan ngono tau pikirannya wong wong kan mesti ngono soalnya yeah. Yora apa jenenge yora nyalahke yo piye yo sampai enak sing demo sing ngono kan wis terjadi akeh kan nggih lha wis ngono kuwi karo jeneng urip kok dagelan rumah saku iki nggih nek omah karo bojone kon kerja mbasan kerja diopiak kon mulai kan ruwet bingung terus cara menyikapinya itu bagaimana nggih pripun ngono kan nggih nek menurut panjenengan pripun wis cara menyikapine piye Gus tenang nek bener kudu tenang harus, bahasa asline. Harus pandai-pandai membaca situasi. Leres. Iya kan? Nggih. Ya, cara saiki iki ngene lho ya. Cara bakul sego goreng ibaratnya buka warung bakul sego goreng bengi di PPKM ora oleh. Heeh. Terus iki piye lek aku anu? Tenang wae. Isih ono awan. Ya toh? Kangge obah liyane. Sing penting tenang dhisik. Tenang lo dhisik. Tenang no pikirmu. Nggih, Gus. Wis oleh wayahe bar-bar iki. Tapi rong wayahe, Gus ya. Lah nyatane cek ngene. Tak kon ngira-ngira kon jerene prediksi rasido. Sawet dhewe iki ayo bareng-bareng donga. Ngono to. Nggih. Wis mugi yo iki mang kasunyatan sing kaya ngene iki iki mang ndang dirubah karo Gusti Allah. Ngono. Gakno iki memang yo wayah ngene iki Mas, wayah ngelongi, wayah ngelongi. Terus memperbarui cara bahasaku gelar jagat anyar. Gelar jagat anyar. Cara bahasaku iki kuwi. Nggih. Iki wayah gelar jagat anyar. Berarti lone, apa mesti sing dijukuk kuwi wong elek, Gus? Lho, mung nyatane kiai-kiai padha dipundhut lho, Mas. Oh iya ya. Berarti ya wong apik barang, Gus ya? Lah, jenenge gak pandang bulu itu. Oh iya, Deng. Heeh, heeh. Gak mandang bulu jenenge gelar jagat anyar iki yo yo ora peduli Mas entek jatahe wayahe cukup-cukup wayahe cukup-cukup gak peduli iku ya kan nyatane sing elek-elek iki akeh sing bertahan Mas bener Gus nggih sing rowet padahal wis akeh wong dungan kok gak mati-mati ngono kuwi iki yo tangga urip e nggih kuwi kangge itibare awake dhewe Mas. Kaki tibare awake dhewe. Bagaimana kamu dalam menghadapi keadaan seperti ini? Bagaimana keimanan kamu? Ije iman karo aku po gak? Cara Gusti Allah kan ngono. Nggih. Imoh sak karepe dhewe. Dadi sapa-sapa sing dijukuk ya sak karepe Gusti Allah. Heeh, mlane kan gelar jagat anyar ki kuwi. Gak peduli apik elek. Pundhut wayah pundhut. Jenenge gelar jagat anyar kok. Lah dinyari sing apik-apik. Ya diganti ya sing apik-apik. Sing elek-elek ya diganti sing elek. Nek Quran wis elek. Ngono to. Wong jamane Nabi Adam kuwi lho putra-putrane Nabi Adam kuwi lho wis gemberah, Mas. Nggih. Iya to, wis ten pinaten. Wis paten-patenan. Wis paten-patenan. Iya to. Mung perkara apa? Nafsu. Kuwi sing gambarne umat manusa ya ngono kuwi. Ngono lho. Nggih, Gus. Wekat soyo paga enek. Siap. Lelek gak ngono ora enek swarga neraka. Salah bener yo gak enek no. Nggih. Gak indah duniane. Iya. Nggih. Terus Gus niki wae kan berarti dari isaroh sing jenengan tangkep nahu sedaya ingkang kesinaran rembulan niku sing kenek. Heeh. Nyatane sak jagat yo. Sak jagat yo ngrasakne kabeh. Meskipun sing ning Eropa yo wis bar. Merga no targete wis. Heeh. Ndek wis piala opo ngono, Gus. Nek stadion di Indonesia iki wis padha bar wisan, wis padha biasa nek. Merga no targete wis cukup. Lah Indonesia targete cukup e kapan? Sik sok mben, Gus. Lek tepak kober. Nggih. Monggo didongani, Gus. Mugi-mugi mumpung live, Gus. Niki mugi-mugi sing mengaminkan dongonipun panjenengan lan mugi-mugi sedaya para pamirsa ingkang ningali channel YouTube Gus Andi Rois napa Gus
Duwowo malian. Rasa Jawa. Heeh. Gus Sandiro es ngaji rasa Jawa lan ugi viper Kediri mugi-mugi keparingan keberkahan, karahayon lan kesehatan. Monggo Gus dipuntungani suwira ngrungokne dongane panjenengan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi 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 wa ila sukma khususan jami ruhi jami makhlukati ila zamani min alami dunia wa ala akhirah ila tamburuhum indallah wa jami umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Ila sukma khususan jasadi ruhi para jamaah niki sedaya sak keluarga yang anak turune jamaah niki sedaya lan sekabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad khususipun bangsa Indonesia rakyat ya Allah mugi dipun paringi keselamatan amin ya akhirat ya Allah panjenengan paringi pepadange urip ya Allah amin mugi enggal dipun tepihaken saking wabah corona menika ya Allah. Amin. Lillahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-ahad al-haqiqat al-wajad wa huwa si'am min kulli jihad wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-wahd al-haqiqat al-muhammad wa haqqu muhammad wa sifatu wa huwa si'am min kulli jihad wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-wahid al-haqiqat al-insan wa haqqu al-insan wa ismu al-adam wa si'am min kulli jihad wa barik wa salim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawfiqan lil ladzina amanu wa 'amilu shalihat. Allahumma inna 'alaina nafsakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwanil hisab ya rabbana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ij'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-quwwata wal barakata wal ni'matan wal rahmatan wal fatwa wal faraja wal fa'lata wal fa'ala. Amin. Wal fahajatil al wasalamat fi dunyatin al akhir bi dhil khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Hasbuna rabbuna jallallahu wa ni'mal wakil ghayrullah nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam min dunyalai kashif wa sallam min dunyalai kashif wa sallam min dunyalai kashif. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.